spesial untuk yang sudah minta lagu, yang suka sekali dengan Lintang Asmoro. Masih bersama ATW Music Production juga Pandawa Audio. Langsung dikasih Lintang Asmoronya. Maho Masuk. Pandawa Video Shooting juga terima kasih. Siang pantoro ratri mung eling manising ati setiaku bisa handuweni marang sang Hyang Lasmi. Rasa kangen hang liputi lintang melendati saksi upayane bisa belenjani janji sepoyo bukti sepoyo pati. Spesial Lintang Asmoro katut dumateng Buya saking Wonosari. Wong ayu tresnamu kinarya tapa susah jroning batenku. Wong bagus antepno rasa atimu tresnoku tulus jroning kalbu. Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal sirna. Senadyan nyawa uncet segaraku wis tresno ra bisa dipisahno. ATW Cikat lagi. siang pantoro ratri mung eling manising ati setiaku bisa handuweni marang sang Hyang Lasmi. Rasa kangen hang liputi lintang melendati saksi upayane bisa belenjani janji sepoyo bukti sepoyo pati. Pandawa Audio. ATW atap teduh Wonosobo. Sikat lagi. Wong ayu tresnamu kinarya tapa susah jroning batenku. Uang bagus antepno rasa atimu tresnoku tulus jroning kalbu.
Kejar lagi Mas Tri. Sekali lagi dong. Ini biar ini apa? Biar lengkap lagunya. Diberikan 3 ref gak apa-apa. Ayo yo. Ayo yo. Siang pantoro ratri mung eling manis sing ati setiaku bisa duweni marang sang Tiasu Lasmi. Ho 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 Rasa kang liputi lintang bulan tadi saksi upayane bisa belenjani janji supaya mati supaya pati. ATW Pandawa Audio. goyang lagi. Wong ayu tresnamu kinarya tapa susah jroning batinku. Uang bagus antep rasa hatimu tresnoku tulus roning kalbu. Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal sirna. Senadyan nyawa uncen segoroku wis tresno ra bisa dipisahno. Yen wis tresno ra bisa dipisahno. Jajah ya. Satu tembang wong bagus sih sudah. Nggih wong ayu, terima kasih juga atas atensinya. Ini Sampun, Bu. spesial dihaturkan Sampun, ampun Bu. kagem Bulia saking Bulia. Wonosari, Ibu Lia, Bulia ingkang remen ajeng sanget. malih mboten. Malah mboten Bu, napa nyanyi Ampun. piyambak? Napa niki? Napa Mbak yang Mbak lainnya monggo. Monggo Mbak ajeng nyawiji, monggo. Barangkali punya lagu kesukaan atau punya hobi nyanyi, mau nyalurkan hobi nyanyinya ya Rizka ya. Boleh, daripada di kamar mandi di sini. Bener, Siapa ini yang tahu paling nanti tepat. iseng-iseng berhadiah. Eh. Ya di job Mas Tri. Nah itu Kon apalagi. ngapa, kon ngapa Kon dhisik. ngapa dhisik? Kira-kira kon ngapa di jobnya? Kon ngasai. Oh ora, tetep tak kon nyanyi.